Ora ceromongan mak iki tenanan iki. Nek salah maca mburiku le nulis ya sak karepe dhewe. Sing dikitan kuwi putra saking Bu Dewi Anjani lawan Mas Bagianto. Wah le nganjani yo tenanan. Kathah kadang seniman ingkang sami rawuh nyengkuyung genipun Mas Bagi gadah damel. Iya. Dasare Mas Bagi kae piyai yo entengan kok, Nduk. Tamu sempulur wiwit wingi, Nduk. Ngajangine yo tenanan. Nyawisi panggung bawera daharan yo cemawis tanpa kendhat. Tur jare kagungane damel ora mung dina iki. Heeh. Kitinyawan iki wis wajan rong dina dur. Wingi setuawan kuwi campur sari, bengine ndandutan mawawan campur sari meneh bengi iki ditutup jaranan wayangan. Kok jaranan? Jaranane minggu ngarep rabine gendis. Muga-muga nak Mas Yoga Raditya bisa dadi kang wong kang migunani tumrap nusa bangsa ya, Nduk. Amin. Aku ya kaget kok. Kagete ngopo? Kok dengarin Mas Bagi telepon. Mas, lajeng nyuwun tulung. Apa Mas? Kula arep wayangan jenengan nyuwun pinten. Waduh, aku pikirku iki sedekah bumi apa-apa. Anak kula ajeng sunatan nyuwun ditanggapi jenengan Mas. Nggih pun pinten mriku kok. Mangregoni dhewe aku ngono, mak teratap aku. Gayane eling ndika. Ora jenengan nyuwun pinten. Ora, seni kuwi larang tinuku, murah dilungke. Iki mau sore ya wis ketemu Mas Bagi. Jan wajahe ketok berbinar sumunar. Mergone apa? Bati. Ora, wong digawe hitung-hitungan bati ora. Ya saking mongkoke, saking bombonge, saking bungae. Sedulur-sedulure sing ditimbali ya sami kersa rawuh, bengi iki wayangan ya diparingi barang. Iya, sing mirsani ya alhamdulillah kathah. Lembuyang kene iki nggone wong seni kok, Nduk. Iya. Aku ngerti yen kene iki gudange jaranan. Ora mung jaranan, ning ya akeh para kanca niaga ingkang mijil saking laladan lembuyangan kene. Ya wis bareng-bareng budidaya pecarane ben wayang iki tetep lestari. Nduk. Nduk. Apa? Nadyan iki dhewe budal ijen merga gamelan wayang yoga wis dicawisi ingkang kagungan damel ning jroning seneng-seneng iki ora mung ijen tanpa ruang. Apa ana bintang tamune? Yen bintang tamu ketoke kok ijek apa ya? Durung wancine. Banjur nek ora bintang tamu ya apa? Iki pelawak. Oh ngono. Pelawak mijil saka laladan kota Semarang. Ngono. Jajal diwale pelok 5 Mas. Tak support nganggo buka. Kae jebul kae sing tak anti-anti wis tak mrene.
aturke sugeng dalu. Sugeng dalu Mas Bagong. Nggih, mangsane Mbak Yulimbo. Sugeng dalu Mas. Sowan wonten ing lalagan Lempuyangan kene. Nggih. Alhamdulillah pidalem panjenenganipun Bapak Bagianto balasan Ibu Anjani. Nggih. Dene kagungan kersa niki netakaken ingkang putra kang paring asma sinten Mas? Mas Yoga Raditya. Yoga Raditya. Nggih. Sinengkyuh dening kadang seniman saking Wijaya Laras jangkep komplit mangkat sak orjen kendang Jaipong. Ora, aku mangkat dhewe kok. Maksudnya iki wis tekan kene iki lho Mas. Oh iya ning kene wis digawisi. Sak streaminge mangkat saka apa streamingmu jenenge Mas? GSM Berbudaya. GSM Berbudaya. Iki nyuwun pangapunten aku rada seneng bengi iki. Kok rada seneng kok ora seneng banget. GSM Berbudaya teko nggare acarane kok ngerti dusun mesti tombok sate. Ane iki gone wong mantu ora ono bakul sate, aku prei ora ono kok kowe. Tentrem ya, tentrem aman. Nggih. Wujudipun menapa niki? Kitanan. Nggih. Kitanan menika nek cara wong Jawa jenengane sunat. Nggih, niki pun sunat apa dereng di yoga niki? Mono wis kuwi ning ora takoni wis garing runang dereng Mas ya wis oh anak urung garing sesuk dipe soalan ben garing sunat nggih sunat nggih enten werdine wae enten werdine sunat pertama bersuku kata apa per huruf ayo bersuku kata bersuku kata ki kok ki lho kitan sunat kitan kitan apa? Kitan iki karepmu dari sunah lah ya kitan padha wae to ayo kitan ki nak cara Islam oh awake dhewe iki wong Jawa jenenge sunah ya sunat bagonge ngeyel lho kowe iki sing ngeyel jenengan aku mrisu kok muni iki lho ya sunat ayo dadi suki anak nggo ora sukir iya nganggo ala sukar iya nggih su menika supaya resik lahir badanipun dipun adani sing jenengane sunah menika sunat iki wajib kagume wong Islam sing awali sejarah sunat iki wis jamane Nabi Ibrahim alaihissalam ya sunat nadyan saiki lara ning sok ben akeh penake. Kok iso akeh penake? Lho temenan. Piye? Akeh penake ki mau. Heeh. Sampe nek ya wis tahu to. Wis. Lah iya. Penak ora? Penak. Ah penak kok pegat. Wah, semi jebule. Jare penak. Iya. Niki ugi jenengan niku katitik jalang sing kondang. Durung Mas, adoh, ala kowe durung teges kondang maksudnya iki terkenal tekan kono-kono. Kon. Kon. Kok sekon ku lho. Menawar bawa dia kena. Kun tekun. Tekun dangdutan. Jadi tekun lek dangdutan jenenge niku. Wis maca Jawa-Jawape lho ora sepelat. Iki cerdas yang penting iki cepet ngoten lho Mas. Niki ugi asal salam panjenengan. Saking Pak Dokter Andes Triagus. Oh nggih. Niku nitip Mas, kula nitip pesan dateng Ki Dalang Jatinugroho. Pak Dokter Andes. Pak Dalang Dokter Andes niku dalang nggih gadah gelar Dokter Andes. Niku nggih boten tapar beda kali jenengan Mas. Jenengan nggih gadah gelar Dokter Andes. Apa kuwi? Dudo rada suwe. DRS lho Mas DRS. Dudo rada suwe. Sungkem kula katur Pak Le Triagus. Nggih. Hah? Iki sineng kuyung kanca-kanca komplit mangkat kabeh. Iki para seniman seniwati tumplebet dados tunggal wonten mriki ugi sedaya warga Lempuyangan mriki sami mirsani Ringgit Wacucal Purwa kanthi dalang panjenengan Mas. Jenenge sapa? Mas Jatinugroho. Nah, mula disesuwun warga masyarakat kene iku ayo kaget kados jenengan Mas. Jenengan nek dibel karo Mas Bagi arep wayangan dikira merti dusun. Nah, sedekah bumi to dikira jebul sedekah manuk.
darah daging. Lha iya. Ning mboten napa-napa tak dongake dik yoga muga-muga pinter ning sekolah. Dadosna putra sing migunani tumraping bangsa tuwin agami utawa manut gawe karo wong tuwa. Amin. Wong jaman saiki iki ngingu anak ler kado kaya wong pasang dadu. Kok iso? Nggih adu bejang. Wis adu bejang. Lah nek dididik apik kaya apa bakal kalah dengan pergaulan yang ada di luar. Mula hati-hati. Betul. Nggih. Iki Mas Bagi mau ketok sumringah, ketok seneng cen bener jenengan Mas. Ngopo? Biasane iki mung iya. Ngono. Iki kok ora mergo bathi iki ora. Mergone ya dirawuhi wong akeh. Mak bathine mbuh ning ya kira-kira iki ya kaya kuwi mau. Inas sing rawuh akeh kok Mas. Kok mulek ae. Lah disengkuyung wit wingi dina apa Mas? Setu awan, setu bengi nganti tekaning bengi iki ditutup kanthi wayangan. Iya. Oh, kuwi. Mula sing jenenge dharma bektine wong tuwa karo anak diibaratke mata karo jempol sikil. Iya. Oh, tegese mata kuwi dadi wong tuwa, jempol sikil kuwi minangka anak. Nak jempol sikil iki kepidang utawa kesandung lara, mata melu nangis. Betul. Ah, wong tuwa ya ngono. Duwe anak nak duwe masalah apa wae, kuwi sing jenenge wong tuwa melu nangisi anake. Nggih. Ning beda karo anak mek wong tuwa, Mas. Bentene napa, Mas? Lah, nak wong tuwa mau dadi mata, anak dadi jempol sikil, nak matane keculek, matane lara, jempol sikil ki ora nangis. Contone nak wong tuwa duwe masalah apa ki urung tentu anak ki bekti pinter karo wong tuwa. Mula tak dongake Dik Yoga iso bekti karo wong tuane. Mula ana tetembungan to Mas. Apa kuwi tembungan? Sing jenengane wong tuwa ya to. Wong tuwa kuwi iso ngopeni anak 10 ning anak siji urung tentu iso ngopeni wong tuwa loro. Nggih. Mas ngoten niku. Ya jenenge berbakti kepada orang tua. Iya. Iki dharma bektine Mas Bagi karo anake. Iya. Dimulai wiwit bengi iki. Wit iki no. Ya iya, wit iki maksudnya. Nyunake sesuk iso ngrabeke utawa ngomah-ngomahke. Ya aku wis dipanjeri barang kok, Gong. Sambatan kok panjeri iki to jenengan iki. Ora dipanjeri sesuk nggo rabine gendis karo rabine yoga wayangan iki. Oh, ngoten. Lah nek arep iki kapan? Ya 20 tahun meneh. Ah, ya anak kowe iki jewure. Lho, sewu lho. Apa kuwi? Lho sing jenengane wong mati niku pasti. Nggih to. Ning wong tuwa durung mesti lho. Ya, betul. Sing tuwa niku bakal mati. Durung karuan. Lho, tuwa bakal mati kok durung karuan jenengan niku. Kok iso bakal mati? Lho lah wis tuwa kok. Ning sing nom durung tentu tekan tuwa. Ya, betul. Jenengan arep sing ndi? Aku sing tekan tuwa. Oh, tekan tuwa? Nah, jenengan tekan tuwa berarti milih mati sik kok mati keri. Mati keri. Ah, wis mati keri sarep mikul kuwi iki sapa? Wong iki do mati kabeh kowe mati keri, sing arep mikul kuwi iki sapa? Lah nek kowe arep milih mati keri apa mati dhisik? Aku. Heeh. Ah, mati dhisik? Mati dhisik yo ben pateni caca kuwi. Kok pateni elek. Lah aku wis gawe kok. Ajih. Niki kepareng rawuh sedayanipun wonten ing mriki matur agunging panuwun ingkang sampun kepareng rawuh. Awit napa donga pangestu saha supangsih ingkang dipun aturaken mugi tansah pikantuk lintu ingkang satraju. Amin. Wonten. Niki nuwun pangapunten budaya Jawa niki ngrembaka wonten ing tanah Jawa mriki Mas. Dados panutan tiyang luar negeri utawa mancanegara. Betul. Tenan upamane Mas. Lagu sing nyok dinyanyekke nang campursari utawa ana wayangan sing judule Perahu Layar ke Mas. Kuwi dadi panutan lagu bahasa Inggris lho Mas. Kok iso? Lho, nek sampean ora ngerti kok. Piye? Lagu bahasa Inggris sih sampean ngerti kok? Sing dhisik. Welcome to my birthday. Lah niku inspirasi saking Perahu Layar lho. Kok iso? Lho, welcome to my birthday. Paradise. Ayo, lera-lera banyune segara. Loh, niku panutane saking Jawa niki lho Mas. Oh, inspirasine malah saka Mbah Narto ya. Lah nggih, lagu ulang tahun, sampe tau ulang tahun ora? Ora tau. Wah, sampe iki kala-kala ulang tahun. Jangan ora tau ulang tahun. Aku ora tau ngeling-eling ulang tahun kapan lali. Ayo sesuk diulang tahun nih. Ya. Nah, hidup-hidup mendak pisan. Matamu. Ulang tahun ora tau. Ora tau aku tenang. Lah sesuk diulang tahun nih. Umurku piro lho aku lali. Waduh, wis repot jenengan. Kae
piyak piuk piyak banyu binelak ora jemu-jemu happy birthday to you. Bahasa Inggris mana lho Mas? Oh. Inspirasinya saka perahu layar. Semono eloke ya lah. Oh iya, lho kok ora mung lagu lho Mas. Apa meneh Mas? Arep gawe pabrik mobil, inspirasinya juga dari orang Jawa. Kok iso? Lho, pabrik mobil sampeyan ngerti sing mobil jenengane Sigra kae. Iya. Kuwi panutane sekolah Gowo Mas. Sigra Sigra Daihatsu ngono kae. Alia Toyota Xenia Daihatsu Avanza Toyota Kijang kerja sama Indonesia Jepang lho. Oh. Inspirasi saka Jawa Kowe kok ngerti akeh men to, lho kene iki padha ngene. HP Android ku inspirasine wis saka wong Jawa. Lho, kok saged? Kowe tau mangan ning warteg? Nate. Ah, kowe anggere arep ngarani mak mopo nek dudul ngene to. Heeh. HP Android wis kok kuwi. Oh, saka dudulan mangan ki mau. Oh, dadi terus niru karo wong Jawa dudul ki mau. Wong Jepang rene terus takon, "Oh, namanya wah itu." Ngono. Oh, Lah terus wis dudul-dudul. Oke. Cetake HP dudul jenenge Android. Oh, Android. Nah, iki nyuwun pangapunten berbicara soal mangan. Mangan paling enak di lawuh apa, Mas? Ayam. Ayam. Lawuh ayam. Kecoba ayam lawuh apa? Bebek. Bebek. Kecoba bebek lawuh apa, Mas? Wedhus. Wedhus. Nah, sing bener iki mangan sing paling enak iki mangan lawuh iwak. Lho. Kok iso kudu lawuh iwak sing paling enak? Lah yo iwak wedhus, iwak pitik, iwak bebek lah termasuk iwak to, Mas. Oh. Paling enak lawuh iwak. Nah, aku tak takon kali jenengan. Takonan. Menungso ki iso mumet, Mas. Iwak yo iso mumet. Saya tak takon iwak apa sing paling mumet, Mas? Iwak yo iso mumet lho, Mas. Iwak wedhus. Ayah kurang mumet. Iwak. Iwak yo iso mumet lho, Mas. Bisa takon yoga-yoga. Apa? Aja ditakoni yo, kok. Jenengan. Aja ditakoni. Ora ngomong takon meneng kok jenengan takon. Aja takoni. Iwak pitik. Kurang mumet. Iwak sapi. Kurang mumet. Yo iwak apa? Iwak sing paling mumet sampean ngerti, Mas? Apa kuwi? Iwake wis entek ning segone isih akeh. Oh, dadi mumet, Mas. Oh, mergo lawuh entek ya. Iwake entek segone isih arep pangan mbek apa? Ya, betul. Ya. Mas, iki mumpung bengi iki dicawisi widodari cacah gangsal karo Mas Bagi. Weh, Unggahno Mas, pokok siji, kamardikan kanggo panjenengan. oh, menika. Nggih. Tak unggahke sing saka pojok mriki riyin. Ya. Mbak Umi Indah. Nuwun semoga. Ya. Monggo Mbak Umi. Gundalu. Lah kuwi Sugeng dalu, Mas. balune. Iya, rakyat tak gedhe sebenarnya sampingku. Aku ki wanggo tahan. Nggih ya, Mas. Puji pandonga kula dumateng panjenengan kali Mas Dalang mugi-mugi lancar Mas. Amin. Amin, Pak Wingi Istri. lampun lamaran panjenengan. Sampun. Oke, wah aku ki bar lamaran ki ketemu karo bapak ibumu. Nggih, pripun? Wah, wingi ki lah bapak ibumu bar lamaran kowe karo Mas Jati kan wonge nemoni aku ki nangis. Kok nangis? Wah, ya Allah. Tak parani lho, Pak, Bu. Kenging napa jenengan kok nangis? Aku ki lak mesake karo Umi. Apa masake? Kowe iki dimesake karo wong tuamu. Piye mesake Lho, apa? kok mesake napa to, Bu? Umi iki wis ajeng dawuh jatuh kramanipun arep diwengku karo dalang kondang Mas Jati Nugroho, putrane Pak Joko Edan. Lah kok jenengan nangis niku nangisi apa? Ono. Lah napa to Bu kok nangis? Kula mesake Umi. Ha napa? Ha wong sakmono cilik kok ditumpaki wong sakmono gedene. Tak kira nangis ya Ayo, apa? bapakmu nangisi kowe. Iki mumpung urung asah. Kowe mesakno pakmu mbek ibu. Ya.
Pak Umben bikin ngisi kowe. Kalau saya diblek itu lah mas. Ya wong muni ngono kok bocah cilik sakmono kan ditumpaki wong sakmono gedene. Ya. Kok ora sesak napas. Wingi aku pas dolan ning omahe Umi, Nggih. ning tanggane ana wong padu, Bang. Oh, piye? Perkara ngedol omah. Oh, terus Anake geder, omahe didol lah karo jaruk mobil karo motor muni ngono kuwi. oh, terus? Waduh rame kae tenan. Hah? Lah kok apa mbae metu Terus omah ngontrak kok arep mbok dol-dole ngono. omah. Omahe Oh. banget itu. Omah sing pakai kontrak. Iya lah jenenge bocah kan ora ngerti. Oh, kuwi ora beda aku, nek aku ki karo wong tuwa bekti kok. Bektine piye? Saking bektiku aku manut, ora kaya kowe kan ora manut. Manute piye iki manut apa Kowe iki? ditangisi wong tuamu kowe tetep rabi karo jati, berarti kan kowe ora setia karo wong tuamu. Lah aku kan setia. Kowe tenang. Lho wong tuaku ki lho cerita karo aku. Piye, cerita piye? Wong tuaku kan sedo kabeh. Bapakku kan sedo ngomong mbek aku. Le, aku tak bisa karo awakmu. Sadurunge aku ki sowan ning ngarsa dalem Allah, sesuk nak apa karo sedulure sing rukun. Terus aku pesen karo awakmu kae sawah ulan kan aja didol. Lah sebabnya apa, Pak? Sebabnya kudu ndeke. Ora tak dol sampe saiki. Ya padha kowe mau kontrakan itu. Saiki ora tak dol. Iya toh Mas. Kudu ndeke kok. Lah iya. Nggih, ngaturke sedulur dalu Mbak Umi. Nggih ngaturaken sugeng dalu kagem para bapak ibu ingkang mirsani wayang dalu menika. Nggih. Mugi-mugi mengke betah nggih. Nggih. Nontonnya betah ya Mas ya nanti tekan isuk mengke. Agar ono kopine. Mas Basile ngendika bar janji kok. Oh berjanji ya Mas. Berjanji, Mas. Janji ji. Oh, lah iki wis jam kurang 5 menit to. Bali ya Bali Mas. Nggih. Niki sedaya seniman-seniwati boten kula saged sebat setunggal bawa setunggalipun. Boten saged kula Niki sebat. niki Pak Du nggih. Oh, iya. Mriku saking Jogja kira Pak Bondo Suwarto. Oh, Pripun? terus yang menenggali to? Oh, Bisa kapan ini niku? bisa pinarak nanti. Mas Tri, sepak Mbak Nining. Juragane nggih Pak. Oh. Dalam Sinten? Mas Aris, oh Mas Aris. Aris apa? Aris sapa? Oh, Aris Sriwijaya FC. FC iki mate fan club. Ana dalang Panji kae ora wo. Panji apa? Panji kae. Ini lho. Mas Panji. Wah, alhamdulillah nggih Mas matur Panji. nuwun pun tenggane rencang kalih sedherek-sedherek Stiman. Iki Pak Marsono ya nyumbang gamelan wayang dong Bu Mas Bagi. Oh, bagi diparingi disumbang gamelan dikeke ngono. Ya, engko dadi wis bar wayangan gamelane tinggal. Oh, alhamdulillah. Sesuk iso melu glungsur. Nembang apa, Bang? Apa nih Mas? Tamu kehormatan Bapak Ki Gondo Suwarno Bantul menika ingkang norak-norak. Dadi kula matur sugeng dalu Bapak. Nggih. Mangke kula kene naik nggih. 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 Naik rejing napa naik panggung? Ya Iki bagus iki. Nggih. Udah lupa. Oh, Mas Harno. Wah, kali Mas duwer barang. Waduh, Bu. Ayo, Dok, nembang sik. Jeneng kula mawon, Bun. Ya, Nggih, dipun bawani mboten Mas. bawani no. Nggih. Percuma kowe tak warai Titik bedino. pun Pak Tengah. Iya iya dimarahi. Sing narik kowe sapa? Mas Ati. Sakiunge kon bawa. Bawa Mas. Kok aku bayar no. Loh, jare ke guru. Loh, Lah aku tak melu nangsu. lah nek aku marahi jur ora dantok-tokne piye? Nggih maksudnya kan jenengan Ora jajal. Langsung saka gurune ya. ora tinu lojo. Wingi sinau bawa Banyuwangi lek kemekel-kemekel wis. Oh, iki sore baju kecaren to. Astagfirullah. Baju wangi yo. Ya, Dok. Banyu kalen iki ning segara. Pak Wahyudi nggih rawuh. Sugeng dalu Pak Wahyudi. Napa niki lu kita ekspor napa napa? Oh nggih. Oh beres ya. Lho, niki lek nyanyi iki mesti kuwi sebabe apa? Isone ngomong kuwi. Lah bawano. Bawano nama Gatro, Dok. Pak Katro. Heeh. Aja megah tresno lho, kliru nek Pak Ning lho. Megah tresno, kliru megah tresno. Yen kelingan ngono lho. Mau ngeridu wae. Tahu nono windo nono. Ayo santai makitane. Lah kok gitu paketan.
Iki minangka dungane Bu Dewi ning Mas Yoga, Gong. Dungane. Heeh. Dewi yo iso ndonga. Ya ndonga sithik, besok nganti kapan aja lali karo wong tuane. Kae mungkin aku teko dibagekke Mas. Bagekke piye? Kowe jagelan ondang apa ora? Ora. Jagelan mampu apa ora? Ora. Kula mampu, nak mampu aja mangan nggonku nggih. Mulamu yo padha mangan aku yo ngantel ngono. Wong ora nduk mangan kok. Nggih. Lanjut. Mongso bisa lali. Iki le mari jati kowe ngono. Bener ora lagi Mas? Ora. Aku ora tau diwarai iki kok ketoke kok. mongso bisa dadak lali marang dika ingkang terusno Marang dika ingkang Rina wengi. rina wengi. aja diminirke Wah, dadi Ngapunten guru. ya guru apa iki guru kan lemah ngono guru iki. PUBG ya biasanya PUBG Bapak guru biliar. Oh. Rina wengi dadi terus Catur bisa mama. besok di sinaoni neh Iki guru. nah Kowe dadi bojomu kon sinau wis. Lah yo ketoke aku rong diwarai iki to, Mas. Ya kowe nek di apa bojomu mene bawa belambangan Ora rasa isik wae, isik wae. ora Kan ngono. kalah-kalah. Kowe nek kon sinau terus bojomu ngeleh. Nek kelar masak kapan? Lah iya to, Mas. Iya Sinau, bener. Mas. Olo-olo masak bareng. Ayo klak. Olo-olo masak bareng. Ora iso masak dene. Lakune jeneng goreng ya. Jeneng gula, Mas. bawa celuk bawa celuk
belajar, Pak. Nggih. Kaya sing ngendang kuwi iki biyen ya kendang loro. Ayo. Ndewani ucul dhewe saiki. Saiki kendangnya telu saiki Mas. Kok iso? Lah kuwi kendangnya telu. Kuwi kendangnya telu to. Motone malah apa? Oh Lho, iya. aja motonan. Lah iya jenenge. Boten. Mas Bagong, Dawuh. iki lakone isih Jawa. Lah, Maksudke lakone sih ya Mas Ayo. Bagong. Ya. aku seneng ngene